ya nyolakyosun marah renanggang pori yaktiana sirman daya mandaya sekaring kisma Julatri kapitaning Surya Diningwan kawa sumber saking sarira resang sekar salendra saela lela resang sekar salendra sukmeng ron satya smarati dewa taning dewa taning sukmeng saliro matibya-tibya jayeng sang nata alon ngendika
yang sukma mustikaning jagat. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu, Patuko tega kaliyan para putra, tega dateng kaliyan putra Sridana, Kanjeng Ibu, Kanjeng Rama. Wah, yang sukma adi linangkung payungana panjenengan ingsun. Jagat Dewaya Bathara Jagat Pramudita. Putu Prabu Eyang Wara Biswayang jimat pepundhen kula. Ibu Rama tega dhateng kula. Eyang Waya Prabu Jaka Witana dawuh pangandika. Elingono yen to wayah Prabu Ki Narendra pambayuning kadang Kurawa. Kaon wayah Prabu tansah mengkono iku njur para kadang-kadangmu anom Kurawa ya ora sengsara. Ingkang bakal ngemuli mening para kadang Kurawa ingkang bakal dadi bebaluning para kadang Kurawa ingkang bakal dadi pepayuning para kadang Kurawa ki sapa njaba panjenengan. Lah yen kaya ngono iku njur kepiye ing mengko ing mburi kerine. Pangandikaning para wingasis yen manusa ing sawit ora ana dadi ana yektine bakal ora ana maneh. Eyang netepake wayah Bathara Kresna dadi dutaning Pandhawa rawuh aneng Astina jeneng wis binuka Baratayuda amarga wayah Prabu naramasake Indraprastha sakjajane lan Ngastina sigar semangka. Wiwit kuwi jeneng wis ngancik aning lawaning Baratayuda Jaya binangun saya-saya. Dumadining peperangan Kresna Triwikrama ngrusak ngobrak-abrik para Kurawa lan para baris Kurawa ingkang nalika samana yektine wis nampi dawuhe panjenengan kala mangsa Kresna teka marang negara Ngastina supaya disirnakake. Lah kuwi jeneng wis ana peperangan ing lawanging Baratayuda lan njuk ancik ing wanci kang Rama kang Ibu sirna. Nger wayah Prabu nulingi nyuwun pepadang. Jeneng kang Rama lan kang Ibu ki sedo aning sakmadyaning Baratayuda nulingi. Lah yen kaya ngono apa cukup ndur wayah Prabu Siang Pantring Ratri mintang sak kaya ngono kuwi. Iki perang Baratayuda dumadi apa cukup mung kaya ngene? Apa mung cukup digawe? Tansah aming anggereng-gereng pangandikane wayah Prabu nyebut asmane Kang Rama Suwargi lawan Kang Ibu Suwargi. Kurang jejeg anggone nglenggah neng kautaman wijenengane. Eyang Warsi Isma. Iya. Ingkang mekaten kula nyuwun pepadang. Iya, kula nyuwun pepadang.
sawetara yer wayah Prabu ingkang kados pundi pepadang ingkang badhe dipun paringaken dhateng wayah paduka Handriyan. Lah ya mbok menawa sak kelimah rong kelimah migunani bisa dadi obor ngobori marang penggawe wayah Prabu kang lagi kedunungan pepeteng. Lho perkara pepeteng menggalake keng ibu keng Rama Sirna ora ning wayah Prabu senajan puneyang saya-saya ingkang kalamun puneyang ngendikake rak puneyang luwih nguningani sadurunge ana kang ibu kang Rama rak puneyang wusana wus nguningani ngerteni bante kang Rama kang ibu lan dumadine negara Ngastina. Ya mula-mula wis dadi keparing dewa kudu ana lakon sing kaya ngene. Nek ingkang cetha iki Bratayuda wis dadi. Eling marang prasetyane kadangmu Dursasana lan Jayadrata lan pinesepuhmu uga iki pamanmu Arya Sengkuni. Apa ya mung prasetya ming diomong kang ora nyatani. Lan nyata-nyata bakal mukuhi Praja Hendraprasta sakjajane Ngastina Sigar Semangka. Wis ana bebanten kang ibu kang Rama, apa ya mung cukup kaya ngene? Aduh, Eyang. Badhe dumugi dhateng pundi? Saya-saya Ngastina sampun wonten korban ibu Rama kangge bebanten. Dereng nomana kula menawi dereng nglebur Pandhawa kadang kula bagus yen kaya ngono. Mbuh mengko-mengkone. Lah mengkali piyandring Ngastina lan sesepuh ngejaba puneyang kapriye kang dadi gumathok ing pinemu. Nuwun inggih mekaten Handriyan. Paman Arya Sangkuni nuwun dawuh sabda pangandika ngger putra Prabu bagen manira aturi ngendikake paran gumathok ing penggalih. Mboten wonten sanes ngejawi kula kecalan Mbak Iyu kula kaliyan kadang kula kekalih kados jinuing-juing raos sing manah. Ngejawi saking menika ingkang paman Magogok maton pepunten ing manah badhe nglenggahi prasetya kula ingkang sampun dipun pepengeti dening Anata Ndrawati nalika sakmanten. Mboten badhe mundur sejangkah saged Hendraprasta Ngastina Sigar Semangka kaasta dening kadang paduka Pandhawa menawi kang paman sampun wiludur
Harya Sangkuri sesepuh prasetyanipun Harya Sangkuni duk nalikanipun nata Ndrawati rawuh wonten ing Astina nalika dados duta sampun kaseksen dening nata Ndrawati Kwin Kunti Nalibrata ugi kauningan dening Jawata sekawan iku Sanggang Rada, Sanggang Karma, Sanggang Parasu, Sanggang Janaka. Nalika samono sedaya samya midhanget pangandikanipun Patih Harya Sangkuni pasoyan larut besumut biar padang penerawangan dengan ngalmu jujur ing semu dados suka gembirani manah para putra-putra Kurawa ugi para piyandeling ngastina nalika samono kabeh pangandikanipun pujangga kraton Ngastina Resi Kumbayana ojo kalelole maya wacapregan sepi sinimpen telanging kalebu pambukaning warana kalen layap liyep pingaluyup Indo pasating sumpena sumo suping rasa jati Adipati Harya Sangkuni dadi gumregaking rasa ora mung pun kakang ing kabeh para menggaleng yuda sumrambing para putra-putra Kurawa mekaten menika Kiraka Pendhita. Ayo syukur. Kepareng unjuk selapo katur Paduka Putra Prabu. Ados pundi Bapa Pendhita. Menawi ingkang Bapa pun boten perlu dipun tantung, boten perlu dipun tanting. Nglangkung-langkungi upami kula babaraken ing resan prasetya kula ingkang ing pengajap ugi badhe mandhegani sedaya panjangkanipun Putra Prabu ngantos duking paripurna ngantos Pandhawa lebur dening Astina. Mekaten menika sanget dadosaken gumubyaring raos kula Bapa Pendhita. Nuwun inggih. Ngejawi saking menika nggih Putra Prabu kapareng ngatur ninga bilih nalikanipun parpatan agung kang kawuli dumados sedanipun Kang Rama Kang Ibu. Nggih. Wonten bebateng praja Ngastina wonten saka guru kraton Ngastina ingkang nalika samonten mboten katuran rawuh nggih menika anak Nerpati Basukarna. Nuwun inggih leres. Elo menapa nalika samanten pamanggih para sesepuh menika anak Nerpati Basukarna ngutawatosi katitik cakal bakal barutipun. Elo samanten ari Respati nggih samangke anak Nerpati Basukarna rawuh monggo kapurgu kersanipun Paduka Putra Prabu. Menapa wonten mriki rawuhipun namin perlu badhe dados mata pitani Pandhawa? Menapa badhe kados pundi monggo nggih Putra Prabu? Kakang Prabu Basukarna
saning jagat katur paduka Yai Prabu. Kuwi nun sewu sangyaning para pirspa. Iya Karna ngendikake kang dadi pangunek-uneking batin kababana lesan. Kawula nggih Kanjeng Eyang Warisa. Putra Prabu Basukarna Kanjeng Rama Dipati wis ta babana pangunek-uneke ingkang sejatining penggaliki kepriye ana ngedadyan kang wis ngancik ing Baratayuda iki. Nuwun iki nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Iya marata pun Rama uga bakal mirengake kang dadi prasetyaning batin. Nuwun iki. Kyai Prabu, Koko Prabu Basukarna kados pundi? ngaturi ngoduk nalika samanten panggrentesing raos menika. Wah, menawi kula aturaken sedinten mboten sekap sedinten sakdalu mboten sekap sedalu. Rumaos nrangsa senajan to kula tiyang sepuh. Leres pangandikanipun Paman Pendhita kala wau amargi kula menika tansih nguta atosi. Yai Prabu sakadang kula para pinesepuh kagungan panyana-nyana menawi Basukarna menika badhe awrak dhateng Pandhawa. Yai Prabu saglepung pinara sewu raka paduka kula mboten badhe ngawati dhateng Pandhawa jer Baratayuda menika Yai ngengeti. Kesaenanipun Nyai Prabu ingkang sampun matumpuk tundung ketingal tumpang suh. Kesaenanipun Nyai Prabu bektinipun Nyai Prabu dhateng Basukarna menika saged dados gesang mulya-mulyanipun Basukarna. Sinasa kula menika nunggal sapetarangan kang kadang kula Pandhawa. Nyai Prabu malik menapa suprih pamrih menapa menawi kula wonten Baratayuda badhe niati dhateng kadang kula Pandhawa. Nyai Prabu, Nyai Prabu. Menika dados dasaring manggih kula Yai. Saya-saya Nyai Prabu enget ngaturi pirsa ugi bilih konduripun Koko Prabu Ndrawati kaliyan Kanjeng Ibu Kunti nitih rata Jaladara. Sasampunipun damel korban wonten Ngastina mriki Ibu kaliyan Koko Prabu Ndrawati pinarak wonten ing Ngawangga. Wah. Pinarak dhateng Ngawangga. Nggih. Keparengipun Kanjeng Ibu kula dipun panidhawuh kinten kembul kaliyan golonganing Pandhawa. Awit Bratayuda cetha sampun dumados. Panjenengan to cengkap pamanggih kaliyan Kanjeng Ibu upamiya Ibu mboten rinangkul dening Koko Prabu Ndrawati dininggaken wonten ing Rata Jaladara. Mbok menawi Ibu sirna dening Dipati Karna. Wah. Wusananipun kados pundi? Mila-mila Yai Prabu sampun telah tulisipun patih kula Tuwayata. Nalika pambandangi Rata Jaladara nganti nitan dening Kanjeng Ibu kula dereng marmene Ibu dereng kecandhak wonten ing asta kula. Lampaking Rata Jaladara badhe pinawangan sangkah dening patih Tuwayata. Mila-mila kirang praitna kirang cukat trampil trengginasipun Utayata ngantos ketrajang Rata Jaladara. Ngawangga sampun wonten korban pepatih-patih Utayata pecah Yai Prabu. Pejahipun patih Utayata ingkang sanget dados panggrantesing manah. Piyambakipun menika setunggaling gedhug menggaling aprang. Kapupuh wonten Adiloka Mingkarana kagelas ngrata la menika Yai. Ngedadosan ingkang makaten menika dados apa
pupukipun Basukarna dados bebaringipun Basukarna dados sesepuhipun Basukarna badhe dumugi ing alam menapa badhe dumugi ing jaman menapa Baratayuda dipatikanu badhe dados kekiyatan ing Pandhawa menawi boten netepi dhateng atur kula kasesen dening para pinsepuh Basukarna alung gumlundung wonten Bathara. Sebutin para sepuh utawa katur gandenge Yang Wara Bisma, Yang Sukma mustikaning jagat. Kados pundi keparingipun Yang Resi Bisma? Wis dumadi gumathok tinemune. Wayan Nerpati Basukarna dadi pepadang tenggal. Lah nur kersane kepriye? Wah, Pamanarya sanggunipaken manira kula ngendikaken kados pundi. Lah nggih sampun dados. Menawi sampun cetha dados pirembagan ingkang sampun gumathok wonten wewaton Baratayuda sampun kawitan badhe kawiwiti. Lajeng kantun paduka Putra Prabu badhe paring dawuh sinten ingkang kapri dados piandheling para Kurawa mulih dados senopatining perang. Awit Baratayuda menika perang ingkang dipunatur peperangan ingkang wonten garisipun. Layak kegiatan sada tanpa subadi darbe kegiatan saking bukti. Menawi boten wonten ingkang kinariosuh, boten wonten ingkang dados tuwata angganing pakarti perang, boten wonten ingkang dados senopati. Dene senopati menika sampun tanpa wilangan senopati agung dereng wonten. Mekaten pamrayoginipun kados pundi? Menawi kula piyambak boten wonten ingkang tinang